Rumah Kopling Oblak. Jaluk di pantai. Pantai. Iya maksudnya. Aneh-aneh aja. Musik orang ganggu di pantai nih. Lagi pembongkaran Rumah Kopling itu tadi. Kasih hati ke anak-anak perel lah. Itu standar sih lumayan. Cuma jarang sampai Non? pele jarang rusak. Oh, awet yo. Oblakan mas? Emang oblak nek di lepas kopling oblak. Kini nih oblak. Ini Rumah Kopling Oblak. Jaluk di pantai. Pantai. Cekel ya apa mas? Rompol mas. Rompol lagi. Rompol wis ora malah duwe kok. Hah? Hah? Iya. Rompol ya wis wong ora melok duwe. Enek wong ngene kene kok bingung-bingung. Bahasan sampean ya rompol. Ya ora lah. Apa? Ya ora bakalan. Rontok. Kene wis biasa buka iki kok. Ora nek ngomongnya sampean bahasane. Rontok. Oh rontok. Total. Nek aku rompol. Sing matang lu sapa molak-malik iku lho. Itu aku ki sing masang kampase. Oh ya koyo ngono ya. Wis. Nanti marep pantek Rumah Kopling tok kita. Non? Arep mantek Rumah Kopling tok. Iya. Pantek karo ganti oli wae. Parah ngono ya, Mas? Bisa protol Mas dalan, Mas. Ya suwe-suwe ya protol. Oblak parah.